Kesel masul bae. Rusuk temen aja kalangan. Hal temen ya. Mau nang kene awan. Murah ketawan tuh ketasuk. Oh iya kata esuk inyong sarapan Bro. Bro. Hah? Beli-beli lah. Katel iki kok. Murah kok ketok katen lho. Katen iki cokot lemut. Isuk iki. Kesel masul kebun banget. Esuk iki udah sore. Liren-liren. Wis macul bae apa sih mau beli kok. Oh iya, lalen lho. Oh. Yes, yo. Ya yuk bali. Yuk. Oke, takano pasul sih. Ah, selunyu. Selo. Oke, lho. Apa gitu, Bro? Hah? Apa lah? Ayo cepetan, aku suwe banget. Iki mlaku bae iki ora ana pandangan sing mandan. Ih, ya. Siapa ya, Bro? Ini lagi liwat nang kana. Sing ndi? Lah Akeh kaya sing ora liwat. weruh gedodak kaya kok ora weruh. Oh, kaya anak RT nek kowe kono kulon. Ayo lho, nyaman demen kok. Temenan apa? Ya masa tembelek. Kayak bapaknya tatuan medeni banget kok, Bel. Totok pe wedi, pamite. Oh, kayak gue. Ya iya, ngono seneng ya, bro maning. Oh ya wis, nek pancen kowe seneng nanyong tak dukung lah. Oke, Bro. Cewek. Ih, Sombong ae kok. cewek sombong ya. Miki sing liwat sombong banget ya, Bro. Iya kok, ayo sombong. Pancen. Jijik. Tapi ora apa-apa, Bro. Anu ayu ngur. Enak lho kewes. Ki ket mau nang kebon arep bali apa ki? Ya beli, kewes ke priwe. Ya wis kowe kok mencaca mencucu. Cocok. Ya Ya wis. boleh ke ora? Bali. Ya yo. Kowe iki nang kebon demutok kuwi. Apa ngapa iki cocok lemuk tok iki? Gring Kotor. iki. Gring. Gring. Nang kebon dong. Ketemu pisang. Duh, iki sel ngonggur. Bendina manjat mudhun temurun gunung iki. Sapa ki ya? Ayu lho. Menawan mbok dadi jodhone, ya tak parene. Mbak, dewan apa? Karo pacare? Ya kayak wes sik wong dewekan dadak takon karo pacare apa ora. Kena jomblo ya dewekan. Ya biasa bae. Kan ora ngerti ngono jomblo. Dadi nggih. Lumayan kena nggus kesempatan berbeda jomblo. Batiri apa, Mbak? Mesti temen iki dewekan iki ora ning batiri. Lah kowe sapa arep mbatirin jagung kenal be ora kok. Kula mitek, aku tok ngekos. Mulane kenalan, Mbak ben kenal. Iya. Yang njaluk nomor kono apa ora? Nomor apa? Ya kewesan nomor apa? Ya kagak dicatat. Ya, sabar. Nomornya pira? 08 Terus, 5 terus, 241 terus, 369 terus, 52 terus, 577. terus. Yis, kesun ya Mbak, enak bali sit ya. Bali gari Bali dadak taren. Ibu sopo Duh mumet teh. Ket maju dewekan. Basana pucang jok nomor tok. Jarak kene bakal nomor mbok. Duh Jan, bingung iki. Ngapa ya? Sama telepon bocah sing wingi ya. Mau mana diangkat. Aja lah, telepon. Tapi nyambung lho. Misal.
Ih, anu nomor anyar. Sabar dia. Mau kena pakai anyar tuh. Halo Mbak, Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Siapa ya? Aku bocah sing wingi kok. Iya mas. Kenapa ya? Ora anu pengen telepon tok. Lagi ngapa sih Mbak? Lagi indel gie. Kenapa mas? Oh iya, Siki ketemuan bisa apa ora ya? Yang kau paling terampung indel mas. Nggak tak kabari maning. Iya dadine kayak gue. Iya bisa Mbak. Mau kan ganggu. Assalamualaikum. Ya wis mas. Waalaikumsalam. Sing dolan malah dari ganggu. Be, Nggih pak, kinten nopo? lah kamu kan keteko nindel. Mana HP-HP iku? Aduh. Oh ya pak, aku harus ngomong. Arep ngomong apa kowe? Aku harus izin dolan pak. Ulin apa mboten? Lah sih dolan, engko lagi kok nindel kok. Nindel burung rampung dolan. Arep lanangan apa kowe? Iya pak, pancen kira bisa lanang. Tapi kur kerja kelompok tok. Oh iya wis nang kelompok. Kok nindel tak urusan nyong. Mbak mampu lah. Ngana nek kepada kelompok. Kelompok yang suwe. Assalamualaikum, Pi. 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 Ana Pak, sapa kowe kok? Alvin enten, Pak. Lah kok sapane Alfi takon-takon Alfi? Anu kok ngapa? Kados saya ajang belajar kelompok, Pak. Oh kami ki sing telepon Alfi ya? Nggih, Pak. Kae nang kanang libure kae. Arep kelompok kapan ora ping Dik? Pada kelompok, Pak. Ya wis kok tak undange. Nggih. Be, Alfi. Nggih pak, kinten nopo? Ki batine sing iki jara sing kelompok wis jemput makat ngana. Nggih. Lah kelompok kan uga kelompok kuwi. Dene kok enggak apa-apa, ayem temen, legeh. Aduh. Oh iya pak, kelalen.
Kamu lihat tempatnya priwe? Ya main mas, tapi paling ekstrim. Action ngepriwe? Jadi tempatnya gelap banget. Oh iya nyamuk enak nggak sanggup anu harap ngomong sesuatu. Suatu apa mas? Kali pertama nyong merokok aku demen ngerokok kak belum ora jadi pacarku. Ngapura nih mas, aku kurang lupa sakit toh. Lagi suara papa. Ya yuk balik mau kami ki anu lagi konindir ana bapak kek. Ya yuk mas. Assalamualaikum pak. Waalaikumsalam. Kulo badhe wangsul riyin, Pak. Langsung terusan? Nggih, Oh, pun iya, sonten. iya. Hati-hati nang jalan. Ya, Nggih. waalaikumsalam. Lah kok ngapa wi longor-longor nang kene mlebu terus nang indar kae? Aduh. Bener orang temu nang kene. Berarti suwe-suwe iki orang temu nang kene. Ano kono apa, Bro? Ano Iki. perlu apa? Iki. Kayaknya iki jenenge baret ditolak nang kae anak RT nek. Oh, sing wingi kae. Iya, Ge. Niate iki nyong arep dukun kae. Kok ada kenalan dukun apa ora? Dukun. Sing dukun beranak apa? Ya kayak wes dukun beranak malah. Wong cintaanku malah dukun beranak Oh. ya wes lah. Iya. Nyong anaknya kenalan, Bro. Nah sebulan di omahe. Kok ora perlu ngerti umene ndi, Bro. Sing penting kan hasilnya iki, Bok. Ya iku we pancen hasilnya. Dukune mandan manjur ki. Aja mandan sing genah. Ya wis pasti manjur iki, Bro. Ya wis gagian iki mung omahe. Kapan? Badai ya ora apa-apa. Ya kayak wes wong njero ke siki. Oh ya wis, ayo. Ya gagian. Ngenet Oh iya. omahe. Selo-selo. Wah, nuwun. Halo, Mas. Ayo mlebu, Bro. Iki harga mlebu. Ya kok sopan sih, sopan. Selamat rin, Mbah. Aku ngerti gue yang arep ngapa. Sampeyan pun ngertos kula mriki ajeng napa, Mbah? Ya jelas ngerti wong ora ati udah dukun nah. Yang ngerti gue yang arep ngapa. Kayak mesti masalah cinta ya. Oh, nggih, Mbah. Laras. Ya wis cerita bae. Masalah bremen aku ngerti solusinya. Terus kados niki, Mbah, kula tresna kali putri Pak RT. Tapi ditolak, Mbah. Pripun iki solusine? Iki guys, ada solusi sing ampuh. Ramuan. Anu kelek. Lah niku pripun, Mbah? Panggene ramuan wulu keleke. Kayak ramuan iki ya. Diumbekna maring sing bocah disenengi nang kowe. Lah niku ramuane aman mboten, Mbah? Wis kena aman iki ya. Ramuan yang orang untuk kena. Ya. Lah niki reganipun pinten, Mbah? Oh, ya patute wong oleh cewek kok. Oh. Kula gadah antone seniki kirang apa mboten, Mbah? Cit kartu. Ya wis lah, pokoknya boleh lah. Wis ngono. Nggih, matur suwun, Mbah. Kula badhe pamit riyin. Ya. Matur nuwun, Mbah. Iya. Langsung bae. Nggih. Lho, Mbah. Yo.
Jajal tak telepon wae lah, tak ketemuan, kalau jajal hasil ramuan kan Mbak Dukun. Halo Mbak, Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Besok sibuk apa ya? Kenapa, Mas? Kalau harus tak senging ketemuan nang jembatan Sumyu kan lagi viral. Bisa ora? Yang kau paling ke Rampung Idul, Mas. Nggak tak kabari maning. Besok ketemuan bae nakana langsung. Assalamualaikum. Ya wis, Mas. Waalaikumsalam. Bisa apa Mbak? Ya, 5 menit. Mana kan nunggu di sana 5 menit mesti ngelak. Harap Bapak ora. Pamit teh. Ngelok ya di umbe aja ditawan top. Iya wis ki lah. So, Mas. Ya, berpada. Dadi ge. Karo ngebuktikna ramuan kan Mbak Dukun kae dadi ge. Nah, apa Mbak tumben mas-mas nyung? Kayak orang Ya mbok kalau ngene kan kurang nyung tok. Ini Mbak. Bocoran larang kok. yang main masuk orang uli. Sih, saya masih gitu temen kok. Udah kepriwe sih, Mas? Lah pusing mau cuek, jutek, sih jadi gelem nyibiti, gelem mesem-mesem. Ya udah, Mbak. Beli-beli yuk lah. Daripada nang kene teles jebos nanti terus cendol dapat ngomong lah dadine. Ya, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, Mas, mepet. Pak, niki enten tamu. Anak tamu siapa? Tuh ben teman, sore-sore ketekan tamu. Jadi kados niki Pak, kula mriki sepindah badhe silaturahmi. Nah, kaping kali kegandengan putra kula remen kali putri panjenengan. Kula mriki badhe ngeteraken. Dan duwe kan rembag iki kepripun, Pak? Kula mboten ngertos niki. Nggih sampean sanjang rembag niku rembag sing kepripun? Dan niki putra kula badhe tunangan kali putri panjenengan. Katose purun napa mboten? Ini kados niki, Pak. Kula sebagai aku wong tua, kula mboten saged mutusaken rembag niki. Sing saged mutusaken nggih niki putri kula. Anten diterimane napa mbotene niki teng putri kula. Sing jalani hubungan kan putrine kula. Kula mboten saged mutusaken. Nggih monggo putri kula sing mutusaken. Apa kowe gelem dilamar? Apa kowe siap? Nggih, ampun, Pak. Genah Nggih. ora bakal ngajog. Insyaallah. Umurmu masih pendek lho. Masih butuh wawasan sing adoh. Wong ngomong-ngomong ki ora gampang. Akeh ora gadek. Akeh kendalane. Yen kaya kowe wis mantep, kepengin omah-omah, ya ngono nyung orang larang. Sebagai wong tua, kurbisane ya ndongakna lah nggo kowe-kowe pada sing pada bener. Aja nganti omah-omah kok ngumpul kene nganti pedhot nang tengah dalan, ki ora main. Sing bisa wong jenenge wong dijodohan ki nggo selawase ora kon kudu pedhot nang tengah dalan. Bapak izin nek kirane wis mantep karo ki bocah ngono diterusna, nek kirane ora
Ya aja wani-wani. Ayo gue lho. Iya, Pak. Gena siap? Insyaallah. Ya wis, siap. Iki Mas. Kayak botaku wis gelem jare wis siap. Kayak kowe sebagai wong lanang, aku ora iso nglarang ya. Aku mung titip bocahku yang ono di rumah sing bener aja nganti disia-sia. Nek pancen kowe pancen demen temenan, aja mung demen-demen nang awal. Tapi nggo untuk ke belakangnya kowe bener-bener bisa ngayomi anakku mengko-mengkone. Nek anu kul kirane pancen kul ngarang nggo demen-demenan tok. Siki ngomong tunangan-tunangan tapi ujung-ujungnya engko pedhot nyong ora seneng. Tapi nek nang kowe pancen gitu bener serius sih, yang ngono diterusna nyong ora nglarang. Wong anane kurang anak siji tok, janjane nyong kepengin ganduli Mas, nyong ora duwe bojo. Tapi wong kaya anakku wis kadung demen, ya wis ngono, aku wis ganduli. Iku lho. Nggih, Pak. Kula wis mantep pun siap kali putine panjenengan. Tapi siji penjaluku maring kowe, ya monggo lah ya kowe kerep bojo silakan bojo, tapi jalukanku siji. Tunggone bapak. Aja nganti kowe bojo ngetutna sing lanang. Ya mengko lah. Iki berarti bapaknya wis pancen ora tuju nang alam dunya, ora perlu ngomong duwe bojo yang anak. Tapi untuk sekarang aja gini-gini ninggal bapak karena bapak kalau disapa-sapa sering kowe. Paham? Siap kowe? Siap. Nek anu pancen pada mantep ya wis kula sebagai wong tua ya melu pasrah. Dan iki kula nggih ngomongi kali putra kula dijaga sing bener aja ngisin-isin wong tua. Nggih, Pak. Ya gue Pak paling ditentokna harine kapan aja nganti pada mering anak-anak. Wong ki bocah wayahe ngabar, nganti mering anak-anak ya wis dadi. Gue Mas ya, tolong Iya, Pak. ditentokna aja kesuwen. Nek kon pancen pada dene srege ya gawe dilakoni sing bener, tapi ya jangan mering anak-anak ben aja kesuwen. Lah niku masalah tanggal kali dina esuk kula kabari malih Pak. Nggih Pak, nggih mboten napa. Nggih mpun Pak, kegandengan niki mpun sonten kula badhe pamit riyin nggih Pak. Oh nggih monggo Pak, monggo. Monggo Mas, ngatos-atos teng dalan nggih. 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 Pak, Nggih. monggo.